kula teng Gunung Kidul niku setengah tahun tak adepi dukun-dukun mriku niku dukun-dukun tok Gunung Kidul niku. Dukun bayi. Wah kowe iki konslet. Anjlai tenan kok iki mah dukun bayi owek-owek. Ajar lho kowe. Agama-agama dukun bayi. Luput. Di ngapunten Gus niki sing ngaji teng mriki pancen ngenten-ngenten iki. Mboten napa-napa pancen. Sing marake rame niki sing asik lho ngenten iki. Wong ngomongke dukun-dukun sing ngene-ngene kok mah dukun. Dukun bayi. Wis tak teruske. Lah teng mriku niku estu, kula teng Gunung Kidul niku sing kula hadapi masyaallah. Terus ujiane kula lajeng ngembangke agama niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amma ba'du. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, dinanggung ngarsanipun panjenenganipun al mukarram Romo Kiai Ariful Haq saking Kendal lan ugi arsanipun akhinal kiram panjenenganipun Ustadz Komarudin ingkang sampun berkahi waosan sholawat kula wau sareng-sareng kalian para jamaah sedaya ingkang kekalih kita dhereki kita takdimi sedaya kita bektosi lan ugi arsanipun para bini sepuh para sesepuh kasepuhan sedaya kita hormati sedaya kita mulyakaken para pepunden Bapak Dukuh wonten ing Padukuhan Sono Kilen, Bapak RW RT, sedaya perangkatanipun kita hormati lan ugi kita mulyakaken dumateng warga masyarakat wonten ing Dusun Sono Kilen, sedaya ingkang nyengkuyung wontenipun majelisan setiap malam Rabu Pahing. Lumeberipun sedaya warga masyarakatipun sedaya kita hormati, sedaya kita mulyakaken dumateng kanca-kanca grup Hadroh Darul Kaukab ingkang sedaya kita tresnani, kita banggaaken sumrambahipun dhateng sedaya para bapak dalah para ibu, lumeberipun dhateng sedaya ingkang rawuh wonten ing wekdal dalu punika. Sedaya tansah kula mulyakaken lan mugi-mugi sedaya tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Langkung rumiyin monggo panjenengan sedaya sareng-sareng kula dherekaken nginggahaken raos puji dalah syukur kita sedaya dhateng ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang boten kendhat-kendhat paring nikmat, paring rahmat, langkung-langkung paring kawilujengan. Dinia wonten ing wekdal dalu punika kita saged sareng-sareng makempal rutinan setiap malam Rebo Pahing wonten ing Sono Kilen sinaosa setiap pepanggihan berturut-turut paringi jawah ning muga-muga jawah sing berkah beto barokah. Allahumma amin. Terus niki Gusti Allah niku ling nguji tenanan, ling nguji dateng kawulane tenanan. Iki wong-wong yardo istiqomah apa ora, iki kei wujud udan tok lah. Dan tok ning nyatane sing ngarep teras pojok kae ya tetep istiqomah kathah. Nggih, kathah. Surake tung do nyelempit-nyelempit nang terase wong ning sing penting do istiqomah. Niki wujud nek jenengan do tetep iso nglanggengke le do majlisan
dikei ujian udan. Ning muga-muga udan arep deres kaya wau niki muga-muga derese udan niki dadi deres rezekine jenengan. Allahumma dadi tombo sehate kula panjenengan sedaya amin Allahumma amin. Dadi kula panjenengan sedaya mboten sah watos kaya udan ngenten iki ya sing paring Gusti Allah. Kados kula niku masyaallah niku murisan ningali kados Mas Isnan lan niku Ketu Putih niku niku semangat ngoten niku gelar kuwi monggo. Wis wong niku nek gawe lega niku larang regane. Wis digelarke teko dinggoni. Ya, semoga-moga sing do lenggah nang kloso wonten niku tak dongake panjang umure. Tak dongake lancar rezekine. Tak dongake putra-putri wayah sholih-sholihah. Wis tak dongake tentrem ayem keluargane. Paringi sehat kabeh. Paringi tentrem kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, ngenten iki. Angger udan ku bengak-bengok ngulak ya ora sida adem. Sumo ya ora ton. Pun sholawat sarta salamipun Allah mugi tansah katetepaken katur kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhirul zaman, nabi ingkang dados suri tauladan, ingkang dados panutan, ingkang sanggup maringaken syafaat pitulungan. Mugia syafaat pitulunganipun Kanjeng Nabi niki ngluberi dhateng kita sedaya sehingga kita sedaya tansah kacatet kagolong umat ingkang estu-estu sak mangke tansah keparingan syafaat dunya syafaat akhirat Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, boten kraos wonten ing majelis menika pun ngadepi wulan suci Ramadan niki kasiget mangke awake dhewe do fokus ngibadah sing sak mempeng-mempenge, sing sak sregep-sregepe nang sak jerone wulan suci Ramadan nggih. Sak sregep-sregepe Mbah. Mergo niki ganjarane tingkatanipun Kanjeng Rasul mawon boten presa gedene, mergo saking gedene sing diparingke karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku lek ngendika aku mengiso ira-ira. Ira-irane iki ya nek nang Rejab, Sakban liyane ngonten niku ganjarane tekane 700, ning nek nang Ramadan ki iso tekan 1000 tikelane Allahumma. Mula sesuk dimanfaatke, muga-muga kanthi majelisan ngenten iki nambah sehate, nambah entenge ledo ibadah Allahumma. Sehingga sesuk nang Ramadan kita sedaya saged memanfaatkan, saged maksimalkan wekdal-wekdal kita kanggo njrempeng, kanggo mulyake wulan suci Ramadan supados kita kathah barokah saking ngayunan dalem Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, tentu kemawon dalem anggenipun nderekaken rutinan wonten sono kilen kathah sanget kalepatanipun terutami dateng warga masyarakat ngantos kula kadang besok ngaos sareng-sareng bahkan ngantos dumugi jam 12 langkung sing do istirahat do gebrebekan niki estu tujuane sedaya namung nyadong ridane Gusti Allah. Wong niku wis golek adang-adang dene kok enten sing boten meranani dateng manah masyarakat sedaya estu dalem pribadi nyuwun lumunturing Syekh Samudra Pangaksami lan ugi kalih sedaya jamaah mbok bilih kula niku sok ceplas-ceplos sok tantun-tantun jebule ana sing jenenge tun tenan, jam jum ana jenenge jum,
sok teko mak selenting nglarake niki kula mung wujud tandha tresna nggih tandha tresna kadang sok tak sindir sok krasa mbok luweh wong niki ya ming tandha tresna niki mengke sindiran-sindiran kula ngenten iki mengke muga-muga mbukake manahe sehingga dadi sregepe nggih Mbah nggih dadi padha tresnane nggih Mbah nggih ngoten niku kula panjenengan sedaya aja sok dilebokke ati. Wong ngoten iki pancen tipikale kula niku le ngaji ngenten iki. Nek kula nek ngaji serius niku malah mboten saged. Niku pun bidange Kiai wingking kula niki. Lah niki. Kiyaine Kendal niki nek sing serius-serius niki sing urusan wama-wama niku. Nggih. Nek kula sing urusane hose-hose. Nggih. Kawa-kawa tak antemi nggih. Kawa-kawa urusane nek niku sing solihah, nek kula urusane sing rondo-rondo, solihot. Aluweh. Lho niki, dadi kula niki ngenten iki, ketoke wau wis alus ning mburine rada hek ngenten iki. Wong pancen sing marake laris kula ngenten iki. Ayo luweh. Karo le muni luweh niki, Mbah. Karo le tantun-tantun. Lah niki setahun kula tantun-tantun ngenten iki estu kula le nderekke majelisan, estu nyuwun lumundering sesamudra pangaksami. Sedaya jamaah nggih. Kersa mboten? Dadi nek do seneng langgengke ngapura ngenten iki sesuk iki ibadah nang Ramadan iki do enteng. Do nah Allahumma muga-muga tak dongake do paringi panjang yuswa sehingga mengke saged ngadepi nang Ramadan nang Syawal mengke Syawal saged kita lajengaken malih perkembalan rutin ngenten iki supados uripe awake dhewe niki uripe saya tuwa ning saya berkah. Berkah niku napa ziyadatul khair, tambah kesaenane. Wong niku mangkana yaumu khairan min amsihi fahuwa rabihun. Wong niku nek saya tuwa kudu saya tambah apike. Saya sregep ngibah gawe ora malah saya nemen kucluke. Ya ora? Napa? Rasa Sofyan. Sofyan ki nengge wae. Wis koyo ngono kuwi kucluk terus. Ben. Serapopo. Sing penting ora usah Allahumma. Yang penting saya nutuk terbang mangkat ngentek-entekke. Terbang kuwi apa kok panganan entekke terbang. Wong untune kok graji ngono. Bapak Ibu kula mulyakaken. Nggih ya cocok. Cocok. Kula niku niki lho dingapunten Bu, wau enten ngantos jamaah sing pun grundelan kalih Mas Isnan nggih nganti dikirimke kula. Nggih biasa nek wong wedok-wedok niku kula pun maklum. Nggih dadi nek wong wedok-wedok ora muni-muni iki ora wong wedok. Wong muni-muni wong wedok-wedok niku wonten sing muni-muni WA Mas Isnan yuk kirimke kula. Kula pisanan madeg ning bacaan tak uruh tak delok sing kirim sapa wong wedok kula wis ora kaget. Nggih. Bab wis ana trahe saka mak lampir iki wis ora gumun kok. Dadi ana sing duka-duka nyaput manan ora lek teko-teko, ora jedul-jedul. Kula niku sing kula ladosi mboten namung masyarakat sono. Ya karang repote wong bagus. Ya, ngapa luweh? Nggih. Niki wau kula pun angsal 3 gen niki nomor sekawan. Poin meneh ngopo poin. Kowe ora kok ngono kuwi. Cair-cair apa meneh ya cair kudanane. Cair. Pun dadi disiapke kita sedaya ngadepi nang sak jerone wulan Ramadan, nggih. Ben awake dhewe sesuk bareng-bareng iso le kumpul ki ya donya ya suwarga. Sebab suwarga niku al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Suwarga ki bronto, tresna, kesemsem, cintrong. Kaya mbok-mbok ngono ki lho. Rondo-rondo. Wis setengah kopling. Iku ya insyaallah fan ngintiliah ngoten niku lho. Ngoten niku. Lah niku wujud tresna ta ngoten niku. Lah ning tresnane ora ming
untu bedil. Iki ngono ngaji ming udat. Gedene ya Sofyan kuwi gedene tok ning polar-pelolor. Kopong to. Pancen segeh kok iki. Geseh. Ning rame ngono kuwi. Wis tak teruske. Berarti swarga iki tresna. Ya kaya awake dhewe iki seneng ruwong. Awake dhewe niku ya tresna karo wong sing ditresnani lak piye carane? Ya apa ora? Swarga niku tresna. Tresna dateng sinten? Ila arba'ati nafarin marang sekawan golongan. Ana 4 golongan sing ditresnani ro swarga sing sakniki swarga niku ngantu-antu ngarep-arep kedatangan sosok sekawan iki. Lah sekawan sosok sing ditresnani swarga niku sinten? Setunggal. Sofyan. Wis ora apa-apa, yan nek kowe le nampa ikhlas swarga kowe pian. Heeh, nomor setunggal takol. Mbake truk kol. Setunggal talil Quran. Ya kuwi wong sing seneng maca Al-Qur'an. Awake dhewe sesuk meh ngadepi Ramadan, gek kamangka Ramadan niku identik kalih tadarus Al-Qur'an. Nggih mboten? Teng panggenan jenengan, teng masjid, teng mushola, bakda taraweh terus dilanjut darus. Enten mboten? Enten to? Lah niki wujud awake dhewe nek pengin ditresnani swarga sesuk nang desane jenengan-jenengan sedaya niki diramekke dienggo tadarusan. Ya masjide, ya musholane, ya omahe. Nggih mboten? Nek bar traweh kumpul nang masjid, ning engko nek bar subuh utawa bar luhur wis nang omahe dhewe ndres nggih. Le ndres ki ora mung ngandalke pas traweh tok. Ning waktu sela jenengan nang omah kuwi dienggo ndres daripada dienggo ndres tanggane, dienggo ndres bab poso niku awake dhewe kon asyukutu, kon meneng. Ora usah kokean ngomong. Mergo lisan iki engko sing marake ngrusakke poso. Nggih mboten? Lane daripada melek kok meleke nggo ngondo, nggo ngrumpi, nggo ngomongke wong liya, wis aluwung turu. Naumu syaimi ibadatun, turune wong poso ki ngibadah. Ning aja terus bar sahur mapan engko nglilir subuh, bar subuh nglilir luhur, bar luhur urup. Nglilir ngasak mokel tak antemi kowe. Wah wis. Jenenge dalu kaukap kok. Gaweane ming mokel. Mbok ngejak ngono lho. Ngejak aku njuk bare tak antemi siji-siji. Ah kowe melu majelisan nang sono kula nok kene gudak-gudak kondo sregep le poso malah ngajari mokel. Awas sesuk plathok ndiasi siji-siji. Jengkel aku. Nggih. Dadi kula panjenengan sedaya turu iki ora kok njuk terus sedina laya. Sedina laya kok esuk tekan sore mung turu poso 2 taune betah. Oh, iki turunan iki. Oh, ayo mulane suarane apik. Terjaga. Anggo turu terus kok ngomong ming nek melek ngene iki selawatan tok ngene iki ya ta. Engko bali mesti langsung turu. Kula panjenengan sedaya ayo bareng-bareng awake dhewe do seneng maca Al-Qur'an. Darus kudu wani tampil. Suara elek ra masalah. Plegak-pleguk ra masalah. Sing penting wani tampil. Sebab nang dina-ndi tak telusuri sing darus ki wonge rata-rata siji sing suarane apik, loro sing macane lancar. Ya ora? Dadi kaya ngonten niku ora ngenehi
tempat kanggo wong sing plegak, ora ngenehi tempat kanggo sing suarane sebab rutinan ngono kuwi seolah-olah engko suwe-suwe dadi tradisi. Tradisi nang masyarakat sing maca sing oleh ming sing suarane apik, sing oleh sing maca le maca lan lah niki ra maju-maju, Pak. Leres mboten? Tenan. Kudu wani tampil. Nek mengandalke sing suarane apik, sing maca lancar, ya nek sing suara apik, sing maca lancar urip terus. Kula ya bakal mati barang ta wong sing ngono kuwi. Lah terus generasine sapa wong sing liyane sing plegak-plegu engko paling menang undaan kae ro udat. Heeh ta? Mung karo ngentekke jaburan. Sopyan meneh. Heeh ta? Ana snack ngono dientekke. Rasa Sopyan. Kowe iki menengo. Ngene iki yo mikir ndarane. Ganggu wae. Tekan ngendi iki mau? Tekan ngentekke jaburan. Iya. Ana ta? Sing mangkat nang masjid ngono iki mengentekke seneke masjid. Ana ta? Sopyan meneh. Kabul. Oh nek kabul ketok bentuke ngono kok. Pancen rakus. Tenani wonten golongan wong-wong nang masjid ngono kae. Oh, terus mangkat jebulane mung tetek nang undak-undakane masjid ya. Engko nek seneke jaburane teko langsung ngiling gelage ya. Curut ngendak-endak ya. Ngrungokke tok nang masjid iki ngrungokke sing dodar saya. Kaya-kaya pengen tak parani tak ketangi ndiase siji-siji. Jengkel aku. Bab mengono kuwi terus monoton. Mula kudu wani majelisan teng mriki niki kudu wani tampil. Sesuk suaramu elek ra masalah. Dene ana wong ngelokke menengo. Niku kejadian teng Krisan. Ora percaya lho menungsane Ustaz Komarudin iki. Wong Krisan tangga kuwi wonten bahkan sosok sing dilokke niku ngarepe ini nggih nggih pas tikungan. Suarane nek kalih Mas Komarudin baina sama was sumursat. Wah tenan. Wis. Ngalor ngidul tenan jomplang. Ning dheweke siji semangat seneng dheweke niku nggon ibadah seneng. Lorone suarane niku le maca ya lancar. Wong sing alit niku dheweke sing mulang Qur'ane pancen tegas. Pak Like nganu mbahe kula, adike mbahe kula. Dadi simbah Lik apa ya? Nah, iya ta. Adine mbahne kula simbah Lik ngono. Ora balik lho niku. Tenan, niku sing tegas niku panci. Ha dhewe semangat maca. Lah kok teko-teko kuwi ana wong tuwa mara suarane wis dunggah kowe mencak-mencak. Wengi-wengi sing maca suarane elek nggo mic. Kuwi mak kelakep. Kuwi kula ngerti iki bahasan rada sak untara dikabari. Wah, wingi ana kejadian, Gus. Ana prahara apa antara kubu wong nom geger karo kubu wong tuwa. Wong tuwane endi? Ayo kidule sampean kae. Wah setan ya ngono. Tenan, jengkel kula. Ha wong maca deres Quran kok dipenging. Lane sesuk catet. Catet wong-wong sing sesuk tampil dicatet. Sesuk jenengan tampil dengan kepedian jenengan, dengan plegak-pleguke jenengan, dengan suara elek jenengan. Mergo apa? Dekengane Gusti Allah. Gusti Allah niku le mresani kawulane sing penting maca Al-Qur'an. Apa? Maca. Ora kudu swara apik, ora kudu lancir, sing penting maca. Apa? Heeh. Rasa melu muni iki rasa. Urung takon iki rasa. Ya. Sing penting maca. Apa? Heeh, 100. Rasa melu ora takon kok 100 antemi kowe. Wis, penting niku maca. Dadi sesuk kok nang desane jenengan-jenengan ana wong klik-klikan, ana wong kok teko-teko menging, wis menengo. Medun jimuk sendal tapu ana cangkeme. Ya, cocok ora? Cocok. Napa? Heeh.
Masuk. Mergo apa awake dhewe dekengane Gusti Allah. Mergo wong-wong kaya ngono kuwi urung karuan sing ngelokke ngono kuwi gelem mo. Betul? Wong kaya ngono kuwi wong sing atos ki kok ngono kuwi senengane ngelokke ora iso. Heeh, cocok to? Ana ta sing ngono kuwi? Oke. Lane awake dhewe wis ngaji nang sono kula niku ngajine wong-wong kudu pede, kudu wani tampil. Kula niku sebagai santri niku dimodali oleh gurune kula. Santri iki kudu siap sesuk nang masyarakat iki, anggapane masyarakat iki santri iki apa-apa iso, iso apa? Heeh. Atine ya kudu siap. Dadi kula panjenengan sedaya nek ngaji karo Gus Glowingnya Indonesia. Wawe-wawe ngapa? Oh, tuwek-tuwek wawe-wawe. Oh, dadi kula panjenengan sedaya ngonten. Sing penting do deres Al-Qur'an, wujud deres Al-Qur'an niki mengke dadi wasilah lantaran kita sedaya diremeni dening Gusti Allah. Allahumma. Bahkan niki mengke nek daleme jenengan kulina nggo deres Al-Qur'an didohke saka mawerninipun godane setan. Setan niku rawani ngridu ngganggu keluarga sing omahe kulina nggo deres Al-Qur'an. Mulane mengke wayah bar isya bar tarawih nang masjid, liyane kuwi disempet nggo ndres nang daleme dhewe ben keluargane do paringi tentrem, guyub rukun, uripe do ayem. Allahumma amin. Niki Mbah. Dadi talil Qur'an. Kunci wong pengen diremeni swarga iki wong sing maca Al-Qur'an. Wa hafidul lisan wong sing jaga lisane. Kuwi sing arep-arep ro swarga iki wong sing jaga lisan. Mulane lisane iki sesuk dijaga nang Ramadan kuwi wis to nek ra ana ucapan-ucapan sing manfaati wis menengo. Ya turu kuwi mau heeh, cocok kaya tenan. Ayo nanan kuwi pancen ya jos. Nanan penting ora nenen. Oh nanan kuwi. Seneninan. Kuwi sing tegas nan anak buahmu iki do plolar-plor dalide kok. Kula ora seneng tegas-tegas. Kula galak-galak ora. Ndak do. Tak antemi lho kowe. Dadi wa hafidul lisan wong sing iso jaga lisane. Dadi lisan kita sedaya wis nek ra ana ucapan-ucapan sing manfaat aluwung meneng. Wis meneng. Le meneng niku nggo karo nyekeli tasbih. Wis nggo maca-maca kalimahe Gusti Allah, nggo maca istighfar, nggo maca sholawat, nggo maca kalimah la ilaha illallah. Lah niku sing manfaati ta mriku terus nggo maca Al-Qur'an. Dadi kula panjenengan sedaya ngonten wis dienggo maca selawat yo saiki maca selawat engko ndak malah mendo gojek-gojek mung selomot-selomotan bareng kae. Terbange cek li. Mesake kuwi. Ana apa ne? Cek li, yo terbange. Yo. Ya, selawatan, Mas Komarudin, selawatan. Miki enten miten. Enten setunggal tak iki nang kene. Wah, jan. Ya Mas Komarudin jenengan sing selawat yo. Mimi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ahbab Rasulillah huduni wa yakun ahadi bait Allah wa zurin nabi ma'akum. Ahbab Rasulillah huduni wa yakun ahadi bait Allah wa zurin nabi ma'akum. Ahbab Rasulillah huduni wa yakun
Sallu ala Nabi Muhammad. Tetes sing nomor kalih kita sedaya supados saged jagi lisane pun daripada kangge ngendika sing boten prayogi aluwung meneng asukutu salamah wong menengi selam Allahumma. Sing nomor 3 wa mut'imul ji'an aweh pangan marang wong kang luweh. Jadi jenengan sesuk prakteke nek enten rezeki seneng maringi buka dateng tiang-tiang sing siam nika. Contone nek teng desa enten takjilan. So enten to? Nah, enten takjilan nek teng panggenan kula niku biasane sakderenge Ramadan ngoten niku pun enten pirembagan musyawarah mengke pun didum. Saking hari pertama, hari kedua, 3 sampai terakhir 29, 30. Dan iki mengke didum sak masyarakat. Enten pinten kakang, enten iki mengke A gandeng kalih B. Enten iki mengke kangge mbukoni sing tiang
poso-poso ngoten niku dados mengke sak masyarakat niku saged ngladosi masyarakat sedaya, mbukani masyarakat sedaya. Niki mergo apa? Ngamalaken dawuhipun Kanjeng Nabi supados sedaya warga masyarakat saged dipun remeni dening swarga. Mulane dadi wong ki teka sing lomo. Apa meneh lomo kanggo wong sing poso. Insyaallah mengke swarga niku tambah lebronta Allahumma amin. Sebab nek wong lomo niku masyaallah suguhane wong lomo ki dadi tombo, suguhane wong pelit dadi ya ora. Dadi kula panjenengan sedaya muga-muga sing do rawuh niki dadi wong lomo kabeh. Nyatane apa? Lomo ki ora kudu bondo. Nggih mboten? Lomo sing duwe bondone ya nganggo bondone. Sing ora duwe ning cerdas ya kanggo pemikirane. Nggih mboten? Wis cerdas ora, sugih ora, ning entengan ya nganggo tenagane. Termasuk jenengan dalu niki dadi wong lomo niki. Lomone apa? Udan-udan ora dadi alangan ning tetep mangkat majelisan. Lah muga-muga niki diakoni golongane wong sing lomo sehingga disenengi marang swarga Allahumma amin. Wasyaimina fi syahri Ramadan sing golongan nomor 4 sing diarep-arep dening swarga nggih menika golongan wong sing seneng poso nang sak jerone wulan Ramadan. Lane sesuk sebulan penuh niki dimanfaatke nggo poso. Ora menggangge-gangge. Sofyan ki rungokke pian. Sahur entek oke kok ya awan-awan ana warung masakan Padang kordene tutup separo ya mlebu kowe iki. Ngentekke bergedel. Ya, heeh. Pancen Sofyan. Mbokne ngono kuwi ora ngerti. Entah. Jebulane mbokne iki le ngerti bahasan Bali saka mie ayam, ijo-ijone iki isih nyantel nang nggon kawate kuwi. Pian ngono ki teko mbok ngono ki mangap ngono ki teko ijo-ijone langsung keplak gundule rombone. Kowe bar jajan mie ayam nang ndi ngono. Ora mbok kuwi ijo-ijone isih mantel. Ngoten niku. Mane poso niku hablum minallah. Hubungane awake dhewe karo Gusti Allah. Dadi nek arep ngapusi wong muni ngaku muni poso iki saking gampange. Wong mergone wong iki arep ngelokke wong poso iki delok ming saka siji, angger ketoke meletek-meletek, lha poso. Abape mambu, heeh. Padahal kaya Sopyan iki mambu terus, meletek terus. Ah ruwet iki donyane. Tenan. Nggih. Lane sesuk dimanfaatke nggo poso. Wong poso ki ampuh-ampuh. Ya apa ora? Dukun-dukun kae. Jenengan ngerti dukun-dukun, kula paham dukun merguru iki kula wis suwe. Tenan, Mbak. Niki pengalaman pribadi kula. Kula niku waune mboten pengin merguru sing nggon lelembut wama-wama ngono niku. Tenan. Mboten pengin. Menggoro-goro mbiyen niku perkara wong wedok. Weh tenan. Ngene iki lagi lumrah. Ngene iki ora mung disenengi rondo wae ini ya tau tresno. Ora ketung luput. Diambil orang. Ngapa? Daduh. Menengose. Awe-awe. Niki perjalanan kula. Dadi niki pengalaman kula le iso mendalami ilmu sing mendalami cinta rasa didalami. Wis. Ngoten niku kula tak amati termasuk sing tak merguru kula piyambake tiyang Seragen Gemolong. Kula saking Tegarjo niku sampai nate jam 2 malam perjalanan motoran niku. Motoran beto fiction niku. Weh. Niku fiction dhewe nyileh. Oh, dadi ora ana sing tak sombongke. Wong ming nyileh kok. Nyileh kok isih jaman teng pesantren. Kula saking Tegarjo. Tegarjo jam 2 malam kula belajar dumugi Seragen niku. Demi mendalami ilmu sing meng gara-gara alah wong wedok.
Wah. Lu ngerasa guyang-guyu kowe doan. Wah, tenan guru-guru. Wah. Mak lampir. Yakin. Rasa takon gejeron kowe rasa ngomong gejeron. Tak antemi. Dah kuwi generasi muda kalungane. Cepet. Ajar kowe engko medun ra cepet awas kowe. Ridae sing sangare tak pendel apa meneh kowe ming gek wingi sore. Enan. Lah niku kula mendalami mriku. Kula minggu wis ngertos kula ujiane kula wis liku-liku iso. Arek mengarep gawe kuwi merot ngono sange gampang. Tenan, Mbah. Ning niku ternyata mboten penting kanggo kehidupane awake dhewe. Kehidupane awake dhewe sing penting apa? Iman takwa marang Gusti Allah. Wayah ibadah, wayah rukun tangga niku sing terpenting. Wong niku mung sesaat. Ternyata kula sadari tak rugi dhewe kula. Alah jebule mung gara-gara wong wedok nyatane sing tak perjuangke. Ambuh. Wah curhatan ini cuwil. Ya jeru pancen ning lak njuk ngerti. Oh, ternyata guru kula spiritual kula ternyata belione iso mendalami seperti itu. Ampuh. Sekti mandraguna kaya ngoten niku. Ah sekti tenan omahe niku. Usuke niku. Gus, usuke niku reng-renge niku rajan kabeh. Sak reng-renge niku, griyang niku. Lanjaran. Kowe tenan iki tak bedeti tenan. Kowe kok suwe-suwe luwih nemen saka Sopian ta kowe? Nah. Kuwi miyur-miyur nek kowe pedhot bisa. Tenan. Yakin niku. Wis mbletengan wae kene iki ngusikno rangke. Tenan niku usuk renge niku griyane daleme niku piyambake niku rajan kabeh. Berarti tamune niku mbentin. Ning piyambake niku sederhana. Mboten terus kok cet-cetan, mboten teleponan, mboten wis mentuk tembok ngoten niku. Ning masyaallah ilmune sangat-sangat sekti mandraguna. Lah ternyata dheweke niku ahli poso. Ahli poso. Siam terus ngoten niku. Walah berarti nek wong poso iki jan masyaallah ampuh. Ora mung wong sing padha-padha seperguruan ilmu agama, sing ilmune trah Jawa ya kuat poso. Kula teng Gunung Kidul niku setengah tahun tak adepi dukun-dukun. Mriku niku dukun-dukun tok Gunung Kidul niku. Dukun bayi. Wah kowe iki konslet. Anjlai tenan kok iki mah dukun bayi owek-owek. Ajar lho kowe. Agama-agama dukun bayi. Luput. Dingapunten Gus niki sing ngaji teng mriki pancen ngenten-ngenten iki. Mboten napa-napa pancen. Sing marake rame niki sing asik iki lho ngenten iki. Wong ngomongke dukun-dukun sing ngene-ngene kok mah dukun. Dukun bayi. Mbokmu kuwi. Wis tak teruske. Lah teng mriku niku estu, mboten Gunung Kidul niku sing kula hadapi masyaallah. Terus ujiane kula lajeng ngembangke agama niku. Gusti Allah niku nek arep ngangkat derajate niku pancen kudu lika-likune iki ana ujiane sik. Kados teng mriki niki kula yakin majelisan ngenten iki mengke berkah sing ditampi teng sono kula niki masyaallah mboten kantenan. Mergo apa? Nyatane arepa udan Wah pikir iki nek ana wong nyuting dikira kula wong edian. Wah suket to. Wah sing ngono kae ra ketok, mung iki suket kok. Ora rawuh ingkang kula mulyakaken ngono kae ya. Iki rawuh nang ndi? Ora ketok menungsane lempet-lempet. Lha niki insyaallah nyatane apa? Istiqomah mergo niki konsep awake dhewe sing penting istiqomah arep sing mangkat siji tetep ngaji, arep mangkat loro telu ngaji, ora peduli udan. Sing penting majelisan istiqomah mengke bakal nuwuhke sing namine karomah keistimewaan tersendiri. Allahumma amin. Dadi awake dhewe serasa mikir, wah ngaji wonge ming sithik. Wong iki ora delok sithik oke. Sing didelok ajeke istiqomah. Arepa wong tuwa siji sing tumuk-tumuk ompong tak ladeni, Mbah. Ya ora?
Ning kok sing teko rada enom barang niki ya tak plero. Iya. Ya kene iki ya isih waras sing mripate kok. Ndaran. Wis. Tenan, teng Gunung Kidul kula teng mriku cobaane arep diangkat karo Gusti Allah. Pertama kali nek dikirim pocong, piting dikirim gendruwo nang ngarep pondoke kula do joget ngono. Kula wis panganane wis ora kaget ngoten niku. Ngomong teko-teko dikrotok. Wah, itu lapo kowe meneng sik. Krotok-krotok. Ngoten niku wis ora kaget lah. Terus ngoten niku masyaallah iki ujian. Iku lulus ora? Ternyata seketika niku kula iso menghadapi niku ujian niku ternyata Gusti Allah niku lajeng dalanke kathah lari-lari sing do nderek tumut. Mengke saking desane mriku kebuka bahkan wong sing ngedoi kula, wong sing menyakiti kula, wong sing mendolimi kula, sing elek-elek kula, mitnah kula, akhire dibukake dalane karo Gusti Allah nyengkuyung pondok sing tak bangun teng mriku niku. Ngoten niku lajeng angkat derajate Gusti Allah niku mesti sedaya niku awale dikei ujian. Tabarukal ladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Mbuh kuwi wong urip, mbuh kuwi wong mati, liyabluwakum kabeh nampa ujiane Gusti Allah. Nggeri awake iki sabar apa ora, nrimo apa ora. Nggih mboten? Wasbiru wala tajazangu. Mula pesene dawuh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz dawuh niku ngendikane wasbiru wala tajazangu sira kabeh padha netepana kesabaran wala tajazangu lan sira kabeh aja senengger sula aja kokean ya ora ning kula yakin sing do rawuh niki lek ro sambat ro ngger sula mesti ora iso muni ora mesti hooh ya ora wong sing nyekeli mik ya hooh ning sambate iki delok sambate karo sapa aja karo tangga aja karo menungso tapi sambatno wis pasrahno wis tok semelehno nang ngersane Gusti engko sing dalanke sing mulyake sing ngangkat derajate mengke Gusti Allah Allahumma amin. Mulane awake dhewe dikei ujian apa mawon wis ditampa kanthi kesabaran muga-muga dadi manfaat uripe berkahe awake dhewe kabeh Allahumma amin. Lah niku kula coba ngoten niku kula iso mendalami ngoten niku iso ngerteni wong sing ampuh-ampuh ngoten niku kunci resep apa ya poso. Mulane sesuk Ramadan niku jenengan poso engko ampuh-ampuh ya apa jenengan man soma au man qoma ramadhana imana wa tisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ampuh ya apa dosa luput jenengan setahun sing wis kelewat niku di ngapura Gusti Allah Allahumma ning nek pancen man qoma au man soma ramadhana imana wa tisaba nek pancen jenengan le poso niku krana murih ridane Gusti Allah. Dadi le poso niku pancen golek ridane Gusti Allah tenanan. Nglakoni kewajibane awake dhewe setiap bulan suci Ramadan kon poso ya manut poso sing diadang-adang mung ridane Gusti Allah. Lah niki mengke ghufira lahum ma taqaddama min dzambi dosa setahun sing wis lewat badhe di ngapura dilebur Gusti Allah. Mulane mengke terus bar Ramadan wonten wulan Syawal wangsul dateng fitrah kesucian meneh. Nggih mboten? Mergo apa? Wis rampung ujian selama setunggal wulan ledo nglakoni poso. Mulane sesuk do poso. Senengo anane wulan Ramadan. Man fariha bitukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Man fariha man utawi sapane wong faruha bungah sapa man bitukhuli Ramadan kelawan manjingi wulan Ramadan ya harama mongko ngaromake sinten Allah Gusti Allah. Jasadahu ing jasate man diharamke ndi ala niron ing ngatasé neraka. Dadi jasate awake dhewe iki slamet saka siksane neraka. Nek slamet saka neraka berarti swarga. Allahumma. Mergo apa? Mergo bungah seneng. Do seneng mboten? Jenengan seneng karo Ramadan apa mboten? Seneng. Tenan. Nek seneng ki ora mung cukup lewat lambe lisan. Ya ora? Kudu dibuktekke. Kaya jenengan seneng karo ceweke, ya ora? Buktekke. Ngono ta? Buktekke niki ora kok njuk terus
Sing aneh-aneh. Gondol, go lunga. Buktekke iki piye? Ana nek wong biyen durung ana HP, nggo layang surat to. Alap yukul. Wah, ora ketung bare ditolak mentah-mentah. Sing penting lak wis mbuktekke wong kuwi tandha tris ya ora. Engko nek sing ra seneng aku enggak cinta ngono. Wah, sakitnya. Di sini ngono. Ora usah tambahi ngono. Ya di sini tok. Oke. Dan niku tresno dibuktekke. Lah wujud buktine awake dhewe piye? Ya le seneng iki aja tanggung-tanggung. Senenge Ramadan jenengan ngaku muni seneng. Seneng iki ya dibuktekke apa isine Ramadan dilakoni. Poso ya poso, darus ya darus. Ya apa ora? Tarawih ya. Ya apa ora? Ono wong seneng Ramadan, seneng muni ngaku seneng ming le seneng awal tok. Ono apa ora? No, ana seneng Ramadan ming akhir tok. Ana apa ora? Ana sing seneng ming awal karo ana ta? Siji. Wong seneng Ramadan awal tok iki piye? Sing didelok saka jamaah tarawih. Jamaah tarawih ke awal kae seminggu kae masyaallah full. Walah ora ming mburi nganti rauman karpet. Walah sok iya oke. Wis nganti medun trundukan, nganti gawe sop anyar mudun, wis menyambung menjadi satu. Wis jeret-jeret. Kuwi ming seminggu. Kowe wis bar seminggu ser maju. Rong bares kuwi sing tuwa-tuwa tok kuwi. Sing grupe Mambure Mason Griga kuwi. Ha ta? Ayo tuwa-tuwa kuwi sing selonjor-selonjor mbah-mbah niku. Ana sing nom-nom kuwi. Gengsi. Sing dipang-pangke le jadwal kita buber. Nah, ya ora. Jelas buber ngono kuwi. Tenan. Terkini engko le bali engko wis wayah rada wengi kae akhire engko kesel ra sida mangkat ra. Wong pancen sengaja ra arep traweh kok gayane iki kesel ngono kuwi. Delok ki rembokne mangkat traweh ra nduk engko tas bali iki mau le reuni ngono. Malah reuni wae. Buka buber wae padahal ra tau apa. Heeh kaya sop. Heeh. Ana lho kuwi. Kuwi tenan kula cok jengkil karo wong sing nganake buber. Wah. Acarane apa? Reunian. Padahal ra tau. Wah, kaya ya nyiapke tempat ngene-ngene. Wah. Bareng nguk. Wes lak ra kuat aku ngono. Wah. Lak ra kuat apa? Awan wis ngetemul. Entek telo sak glondor. Ngono kok wah selak ra kuat aku. Pet-petan apa sok muni pet-petan iki cok nglakoni sok pet-pet. Pet-petan le nyiapke tetek bengek ngono. Wah kaya ya. Dul. Payah. Kuwi lho sing seneng awale tok iki ngono kuwi. Ana sing seneng ming akhir tok. Nyebeli tenan. Engko ketok ki apa? Malam takbiran kae. Walah malam takbiran kae buayane ya. Pit montore wis blombong. Wis mborong. Wis mborong apa kae? Long ngono. Wis mbang api lho. Wis gayane wis mborong ya wis siapan. Wis mobil dias, siape corong. Wis ora wis tuwane terek-terek wis mixon. Wah nganti nyewa prasaja. Wah wis truk siapkan wis. Siap. Rute kita wis mulai Tembel Ngidul. Segan ngetan titik kumpul Denggung. Wah. Ya. Kok saiki wis engko esuk wis melek tekan esuk to. Bare ngono esuk wis nyiapke klambi koko terbaru. Wis sarung terbaru wis atlas siap. Wis sendal anyar. Heeh meligo slow. Wis batise anyar. Kondinge wis sing wedok rukuke anyar mekeno anyar wis sing lanang-lanang kuwi esuk-esuk wis bar mandi pagi wis siap. Parfum sak.
Wis bare klambute minjis pian minyake apa jelantah stres. Set ngono to. Wis nditing berarti wis mincis ngene iki. Wah, nyumet utut. Wah, ngene iki tau kancane lewat ya. Ayo mangkat ya nang masjid. Wah, enak tenan iso udut esuk. Padahal wingi ra tau poso. Wah. Remo iki jojo. Tenan lho kuwi. Ki wong seneng akhire ngono kuwi. Wah, sing wedok gelange. Wah, nganti tekan sikut ngono. Wah. Ngono. Ayo Mbak Yu. Ngene-ngene liar mak grumyong wah koyo jatilan meh dadi cawuk glek. Oh, mitasi kabeh kuwi. Wah, kuwi dicek nang Dinar nang Semar nang Mustika ngene bingung sing ngecek. Ora payu gede-gede tok sak glugu-glugu. Tenang wis. Wayane ya ono kuwi wis ora tau poso, ora tau traweh. Ha ning klambine anyar. Wis. Mulane Kanjeng Nabi dawuh laisal aid liman labisal jadid walakinal aid liman tu'atuhu tajid. Wong sing darani riyaya ki ora sing klambine, kudunge, mas-masane, sendale, tapi liman ta'atuhu tajid ya kuwi wong sing keimanane bertambah. Jalaran saka posone sregep, ngibadahe sregep sehingga nang bodoh tambah ngibadahe sregepe, tambah takwane. Allahumma ora mung sing anyar pakaiane tok ngoten niku. Wis ana sing seneng awal karo akhir. Ya kuwi mau Sofyan meneh. Ya ta? Gudang mbokne sahur. Wis poso kuat sedina. 2 dina, 3 dina bar kuwi blong mukel. Poso meneh terakhir tok. Wis dadi iki Sofyan banget. Kowe le ngerti berarti kowe sok ngancani berarti kowe ya padha. Lah tenan niku Pak. Dadi pun kula panjenengan sedaya monggo besok le sedo seneng Ramadan, ora mung seneng awal, ora mung seneng akhir, ora mung seneng awal akhir, ning saka awal tekan akhir dimanfaatke dienggo ibadah sing sak mempeng-mempenge, dienggo ibadah sing sak oke-oke supados kita tambah barokahe, tambah tetep iman Islame, tambah sregep ngibadahe, mengke nyambut wulan suci teng mriku niku Ramadan enteng. Mengke bar niku teng wulan Syawal ghufirallahu ma taqaddama min dzambi, muga-muga wangsul dateng fitrah, dateng kesucian malih kaya bayi sing tembe lair resik tanpa dosa, do seneng langgeng ngapura, ujung do bodo pernah nom marana nggon sing tuwa. Ngono ya. Wis do nglanggengke le do silaturahim ben dosa lupute do di ngapura Gusti Allah. Allahumma pun niki wis jam 12 punjul 10. Oh punjul 11 pun 12 oh. Dan niki nggo ndonga pas punjul seprapat. Lah niki enten sedulur lanang kula. Lah niki monggo kita suwun kita cadhong barokah doane, kita amini sedaya muga-muga le setahun le do ngaos teng mriki muga-muga wis ora ketung ming sak hadis, ora ketung ming sak ayat, akeh le do gojek muga-muga ana siji sing oleh kawelasane Gusti Allah nyababiah kanggo awake dhewe diangkat derajate karo Gusti Allah. Dadekke ngilmune iso manfaat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Monggo sareng-sareng kita maos istighfar astaghfirullah Rabbal astaghfirullah minal khataaya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihah. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجل وجهه وعظيم سلطانك اللهم صل صلاة تجعلنا بها الاستقامة تتبعنا بها الكرامة وتشرنا بها بعبادك الصالحين بالسعادة والكرامة في الدين والدنيا والآخرة اللهم اجعلنا علما نافعا مباركا ورزقا واسعا حلالا وعملا مقبلا ورباطا مباركا وحسن الخاتمة اللهم اجعلنا أولادنا وذريتنا وتلاميذنا يا الله من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر إنك على كل شيء قدير ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين اللهم اجهد المكان وما حوله مباركا إلى يوم القيامة اللهم اجهد المكان وما حوله مباركا إلى يوم القيامة اللهم اجهد المكان وما حوله مباركا إلى يوم القيامة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله يا رب العالمين بسر الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Hadirin hadirat ingkang tansah dihormatan monggo wonten ing dalu punika kita tutup kanthi doa kifaratul majlis sareng Bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin. Dalam anggenipun nderekaken wacan selawat saking altu mugakhir temtunipun kathah kalepatanipun nun ageng samudra wangsami kita akhiri hadanallahu yakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.